Sampe rapal kok nggarai. Duwe banyak. Mbok apa? Mbah jajan. Tenan. Nggih. Mbok mendem tak gasak. Ten. Asyraqal badru alaina. Ayo terus. Ya Allah. Wah, seru. Wes sing gampang ae, sing gampang iso wis. 1000 ae wong ora hafal kok. Asmi keahliannya diolah vokal, solawatan, podo-podo solawatan. Kalau yang menyenandungkan Gus Azmi, menyentuh ke dalam kalbu, merasuk ke dalam hati, isok hanyut semua kayak terhipnotis. Jajal, wong iki sing kon maca. Kenek meneh. Kak bro, tapi keren. Saman isok solawatan, nopo sing sampean saged. Coba. Apa jenenge timku sarung di tim sarung panitia perwakilan panitia munggah Allah kok tuwek sing rondo enom panitia ya nggih gak apa-apa tolong jenengan ngastomik jumeneng gak apa-apa berdiri tak bareng kalungnya diketokno tuh ben gagah nama Harjanto sapa Supiya sapa Harjanto asli mriki nggih nggih cekeli kok sampean di kepanitiaan jadi seksi apa? Bendahara pak. Bendahara makannya lemu. Saya tak takoni tugasnya bendahara apa? Nyekel duit pak. Namun nyekel tok nih. Enak men nyekel tok. Engko nang ngentekno duit. Sing jujur dadi bendahara, sing sabar, sing ikhlas, niati berarti ngelumpuke duit engko nggone sampean. Nggih. Sampeyan wis nikah ta dereng? Pun. Bojo sampean ya lu omong ini. Sedengan, Pak. Sedengan ini menurut ukurane sapa? Sedengan kanggo sampean. Hah? Sedengan kanggo sampean. Nggih. Rawuh niki bojone. Menten, Pak. Ya nderek dadi panitia pisan. Nggih. Bagian konsumsi. Nggih. Pinter masak, mangkane lemu tengi gawedhe. Garwane bagian, wih keren ini perlu dicontoh nih. Jadi suami jadi bendahara, panitia, bendahara pembangunan gedung Madrasah Diniyah Bughiyatul Mustarsyidin. Istri jadi polda, polisi dapur. Nah, bagian urusan perdapuran, keren. Yes, aku melu titip mas, nanti kardusnya gak munggah siji. Nyalok piro ini. Pancingan. Loh. Umpan kula niki maringi umpan. Karepku nek umpane cilik engko ya teri-teri mek 2000-an. Niki sing pejabat-pejabatnya mboten nenten sing rawuh. Enten, Pak. Ten pundi ngene? Nika. Nek kono engko maringi ne kerdus iki idirna krana kabeh. Sing tokoh-tokohe kae jaluki kabeh. Nggih. Mantun ngeten kene tokoh-tokohe disuwuni sedaya. Kapan ora maringi jendul ndase. Ya masuk rene mek arep melok mangan tok. Biasane lak ngono to, undangan khusus. Ora nyumbang tambah entek-enteki panganan. Jano nesu ya ben. Ngene tak paringi. Menengo ge. Tak antemi bisa nunggu. Tegasak bisa nunggu nunggu. Nyo.
Kowe munggah rene kowe. Kowe rong tau nyumbang ngono gaya nem kalungan panitia. Hitung sik. Piro? Ji ro lu pat mo 6 7 8 9 10. Doso, Pak. 10 juta. Setengah yuto. Ya wes, ini tak paringi sarung sampean bendahara. Ge salat aja ge kelon. Tapi ora apa-apa nek kelone karo bojone kan yo ibadah, wek. Saman kok ora bantah ngono. Mboten wani. Mboten wani. Sarungnya cap apa? Delok to tulisane. Gol kembang Nusantara. Ini mangga. Ya, sarung mangga motifnya kembang Nusantara. Ya. Jan. Kowe mingkem ra iso wae. Kok aku ki ngekeki. Lah ya wis sampe apike to tak paringi. Asline pengen cah kowe ya. Ya Mas, matur suwun. Keren, keren. Sampeyan yo njaluk pisan. Sampeyan yo njaluk. Ngoten. Tapi rasa duit. Wis duwe wis tak kene kuwi kok. Ya. Mangga. Ngomong se sarung mangga. Sarung keluarga kita. Sarung mangga, sarung keluarga kita. Makasih. Keren, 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 keren. Ya, oke. Ini jenenge. Ayo Asmi rene tak kei. Rasa ngomong apa-apa meneng tak gasak pisan. Tolong jangan dibandingkan wajahnya ya. Menengo, menengo. Yo kelem to. Kok yo meneng-meneng masyaallah. Aku pesen Gus, aja nikah karo wedokan kene. Itu lho modele kaya ngoten-ngoten niku. Sampun kula dongakne sing kafa, sing api, wis pokoke aja model ngene-ngene iki. Aja eman-emani sampean bagus njaba jero. Allah ya Karim, sholih, ganteng. Ya ya ana sing ngiler. Ya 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 ya. Matur suwun Gus, matur suwun nggih. Kula paringi kenang-kenangan nggih. Nggih, matur suwun nggih Gus, matur suwun. Ben kesababan gantenge sithik. Saman njaluk tukang son, rene tak paringi. Tak paringi, munggah, munggah. Munggah mriki. Nggih. Ayo sini sing mencolot gak apa-apa. Ayo. Nah. Ya ngono. Wong biasane ya pencolotan ngono. Nggo mik. Nami gundul. Ayo bareng ambek aku. Gundul gundul pacul cul. Ayo to kok. Gundul gundul pacul cul gembelengan. Nyunggi nyunggi wakul kul gembelengan. Wakul glimpang sekone jadi salatar. Wakul glimpang sekone jadi salatar. Ah iki lho ngono. Ini filosofi. Iki karyanya Sunan Kalijogo. Ternyata suarane yo gak enak blas. Gundul gundul pacul iki simbole bocah cilik. Zaman biyen bocah cilik niku rak usum to dipotong model gundul. Ngisor kene gundul, dhuwure disisakno kaya pacul. Kuwi kuncung, Pak. Kuwi kuncung. Lah ya kuncung. Ya kaya iki lah. Kaya iki. Niku simbol, maksudnya napa? Bocah kuwi yen jeh cilik gembelengan rapopo urung kena hukum taklif. Sak nakal-nakale bocah cilik ora dosa. Sak melanggar-melanggare bocah sing sek gundul-gundul pacul sing isek cilik mboten kira kena hukum. Wong sek gundul pacul ketok bokong gede ditaboi ora masalah. Lah nek wis sakmene iki iya digono balai desa
gembelengan rapopo sek cilik. Mbok nang arepe wong akeh nguyuh sampe ngadeg. Nang dikai air mancur. Terus tok ngisor dibentuk dadi angka 8. Rapopo bocah cilik kok sek gundul-gundul pacul, gembelengan rapopo. Ngono. Tapi kok nek wis nyunggi-nyunggi wakul-kul nyunggi amanah. Wis masuk usia taklif apalagi dadi pemimpin nyunggi amanah, nanggung amanah mimpin umat. Ojo nganti gembelengan. Lek gembelengan wakule glempang. Glempang dampake segane dadi kalatar. Lho, korat karet kaya wajah iki. Enggak apa-apa kita senasib sama. Enak sone sampean. Ngene iki tanggapane piro ngene? Murah, Pak. Nek kangge pengajian di diskon. Mboten bayar. Subhanallah, malah mboten bayar. Tepuk tangan untuk Mas. Nek mantuk nggih bayar. Nek mantuk bayar, antem ndasmu. Tiwasan tak lem. Pokoknya di diskon panitia. Apa maneh iki kanggo madrasah diniyah, nggih? Nggih. Ngene Pak Bos. Nggih disik. Lah nggih ngene Pak, ngene Pak Bos mungkin salam nggone Pak Bose. Nek kangge pengajian aja dipadakno karo kanggo dangdutan. Didiskon lah. Nggih, insyaallah barokah mangke. Amin. Enak sone enak. Lah yo kersane laris. Iki Bose kuwi. Boten Bose ten riya. Lek Bos kok ngono modele aku ora patek ngandel ngono lho maksudku. Ora potongan. Ngono Bos kok model ngono ya ora potongan. Nggih, matur suwun Mas ya. Enak setelane, cocok. Sampeyan berarti kulino. Mas iki to. Sing derek sing iki mbekan nggih. Sampeyan mek ngewangi to. Nggih. Salah opo, Pak? Ya ora ket gek mung sing tak gawe conto iki kok. Ora salah pancen wis tak sasar ket mau. Makane potongan ngene kok pinter utek-utek pentel aku ngene. Iki le maksude ono power ono macam-macam lho iki pentile akeh iki salah srip ngenae konslet ini iki butuh keahlian lek Gus Asmi keahliane diolah vokal selawatan padha-padha selawatan kalau yang menyenandungkan Gus Asmi menyentuh ke dalam kalbu merasuk ke dalam hati iso hanyut semua kayak terhipnotis jajal wong iki sing kon maca kenek meneh. Gak bro, gak bro, tapi keren. Sampean isok selawatan nopo sing sampean saged? Coba. Sing gampang selawat Jibril ayo ambek aku. Sallallahu ala Muhammad. Aku pengen iki menengo. Sallallahu alaihi wasallam. Terus sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ayo bareng-bareng wasallam wasallim. Ya enggak apa-apa wong belajar. Wa salam nggih. Aja guyu tak antemi kok. Ayo bareng-bareng kompak Gus jenengan mendel riyen Gus. Iki kabeh vokale meneng. Iki ora usah ditaboi. Tambah gak enak engko lek mbok tabo. Ayo. Aja guyon iki selawatan iki. 1 2 3 Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Terus sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Asyraqal badru apa enggak? Coba. أشرقنا البدر علينا. Ayo isok kak, ayo isok kak. 500,000. Ayo 500,000. Ayo. أشرقنا. Ayo. أشرقنا.
fadru alaina. Terus toh. Belajarin dong. Nggih terus. Ayo terus. Fakhtafat. Ayo. Fakhtafat. Ayo pelan ni. Asyraqal badru alaina. Ayo terus. Ya Allah. Wah, seru. Wes sing gampang ae, sing gampang iso yes, wes. 1000 ae wong ra is rapal kok. Makasih, Pak. Temen rapal kok ngarep duwe wanyar. Mbokke opo? Mbah jajan. Tenan. Nggih. Mbokke mendem tak gasak. Ten. Wis di bojo to, Rom? Dereng. Cek. Meneng to. Sing garai seret ya apane ngono lho. Eh, mantan ngeten ketemu jodoh sing sae. Amin, amin. Nih tak paringi sarung. Saya ganti sarungan, gua sholat yo. Nggih. Damel sholat nggih. Nggih. Estu. Estu. Walaupun ketoke urung patek jangkep. Insyaallah mungkin mantan nampi sarung niki mudah raji. Amin. Salat. Nggih. Amin. Tapi yo limang waktu ngono mbok tambahi. Tambah ono salat-salat sunah, nggih. Wis manfaat insyaallah barokah. Matur suwun, Mas. Matur suwun, Pak. Ya. Malam ini makin Nggih, sik. Malam ini makin meriah dengan kehadiran beliau. Mas Gundul, tepuk tangan untuk beliau. Nggih. Ya. Karena kehadiran beliau di tempat ini menambah semaraknya solawatan, kita doakan mudah-mudahan beliau bukan hanya mendapatkan hidayah tapi makin rajin makin rajin ibadahnya. Amin. Mantun ngeten nek enten pengajian teko terus nggih. Nggih. Tapi yo aja arep-arep dikeki sarung. Ora kabeh kiai nggawa ngene iki. Nah, nggih pun kantun setunggal. Salam. Keren, Mas Gundul, keren. Tepuk tangan sekali lagi untuk Mas Gundul. Mantep. Kantun setunggal. Copo ya, gitu. Hah? Banser. Itu kok ngarepkan ya, bro? Olahraga nyopot sepatu bareng ngono. Mantep ya. Kang Riki, nggih, Kang Riki. Nggih. Kang Riki. Cekeli mike, nama siapa? Mas Januari. Mas Januari. Enggak salah. Enggak. Ulan 6 kok Januari lho. Asli jenenge Mas Januari. Oh, jenenge Mas Januari. Adikmu Februari ya? Oh, adekmu April jenenge. Bapakmu keren. Keren. Nggih. Pakai mic. Apal Pancasila. Satu Ketuhanan Yang Maha Esa. Wong ditakoni apal Pancasila, Satu Ketuhanan Yang Maha Esa. Sik to, Bro, tak takoni. Hafal Pancasila? Enggak hafal. Kok iso enggak hafal ya? Iki wong Indonesia apa wong planet Mars? Ayo hafal Pancasila sila keempat. Ayo. Gowo mic. Sila keempat. Empat kerakyatan dipimpin oleh. Salah. Baleni kerakyatan dipimpin kerakyatan yang. Ayo. Kerakyatan yang dipimpin oleh Hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan
permusyawaratan. Permusyawaratan. Ayo. Per. Meneng oke. Ayo. Tirona aku. Per. Per. Mu. Mu. Sya. Sa. Wa. Wa. Ra. Ra. Tan. Tan. Permusyawaratan. Perwa. Perwa. Ayo diulang. Meneng otawa. Per. Per. Ayo Mas Januari. Per. Per. Mu. Mu. Sya. Sa. Permusya. Permusya. Wa. Wa. Ra. Ra. Tan. Tan. Waratan. Waratan. Permusyawaratan. Permura. Was. Wes ganti saiki apalno Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember. Ayo. Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juni. Juni, Juni. Juni, Juli. Juni, ayo Januari. Juni, Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Juli, Agustus, Juni, September. Agustus, September, Oktober. Kok temper, temper? September. Temper, lemper, koper, kaper. Ayo baleni Januari. Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juni, Agustus, Juli, Juni, Agustus, Oktober, Desember, November. November, Desember. Nek apal ono tak kei 1 juta. Ayo jajal silat keempat nek apal tak kei 1 juta. Ayo, 4. 4. Ayo. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Ayo. Enggak bisa. Enggak sekolah enggak bisa. Hah? Yes. Tak parengi sarung sekolah. Duit apa ora? Nggih. Go mic kok. Nggih. Go mic. Nggih. Yai. Ngerayu. Emang aku mempan nama rayuan kamu. Apalno Pancasila? Warga negara Indonesia kok ora apal Pancasila. Engko nang kulhu barang ra apal. Apalno nggih. Apal no Pancasila? Apal nih gih Pancasila gih? Gore mikir aja di komule larang ini. Ya Gus. Ayo panitia keliling, tolong panitia. Panitia, sing telaten, sing utun, ojo nganti ono sing keliwatan. Pokoknya kapan urung nyemplungi, tunggoni wae ojo ditinggal. Terus delengen pas plung inceng 2000 jegu kendase ra apa-apa. Iki kudung ireng kok ngotot 2000 kae. Ganti Bu. La haula wala quwata illa billah. Wis diparingi conto kok. Ayo kabeh aja nganti ana sing kliwatan, dibantu panitia nggih, dibantu. Dibantu. Kula dongakne pokoke sing nderek infak, nderek sedekah diganti Gusti Allah sing langkung sae langkung kathah. Pun niku janjine Gusti Allah. Alhamdulillah lho kae ono sing ngetokno 50.000 kae alhamdulillah tak dongano oleh mantu sing kaya Gus Azmi. Allah amin nopo anakmu rupane mek ngono yo. Ora imbang kaya Allah sholli ala Muhammad. Ayo Gus, ayo Gus. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Un anta nurun fawqa. Anta syamsun. Anta Oh,
sallallahu ala mewakili panitia pembangunan Madrasah Diniyah Buhyatul Mustarsyidin. Jenenge kaya jenenge kitab. Matur suwun. Mugi-mugi ndadosaken barokah sedayanipun. Terus nyuwun pendonga di samping gedung sebagai fasilitas dan prasarana ini gen cepet rampung kenging dinggeni belajar santri-santri. Nggih nyuwun pendonga panjenengan, mudah-mudahan santri-santri sing ngaji ten Madrasah Diniyah Buhyatul Mustarsyidin niki dadosa generasi-generasi yang sholihin sholihat. Saya sering sampaikan bisa jadi generasi yang pelopor bukan pengekor, yang pengais bukan pengemis, yang perintis bukan pewaris, yang penggerak bukan penggertak, yang punya karakter bukan yang karaten, yang luar biasa bukan yang biasa di luar.
yang beradab bukan yang biadab, yang terpelajar bukan yang kurang ajar, yang ahli sholawat bukan ahli maksiat, yang ahli Quran bukan ahli pacaran, yang ahli zikir bukan tukang kentir. Kaya sing guyu kuwi. Generasi yang hebat mampu memadukan antara zikir, fikir dengan ikhtiar. Hatinya sensitif, otaknya kreatif, hidupnya produktif. Ngerti, pinter, yo prigel. Sergep zikir, pinter mikir, gelem dangir, gelem nyupir, nek duwe musuh, wani melintir. Bukan cuma pinter di bidang ilmu agama saja, tapi juga mumpuni, tapi juga ya Allah, mempunyai ketangguhan dalam menjalani kehidupan. Amin Allahumma. Nyusah nawang. Nah kula yakin kok jenengan kabeh mesti pengen gadah anak sing solih solihah. Nggih. Mergo barang donya iki, nikmat donya iki sing iso dinikmati setiap saat kapanpun dan dimanapun cuma anak solih solihah. Liyane anak solih solihah itu hanya bisa dinikmati pada waktu-waktu tertentu saja, pada saat-saat tertentu saja. Tapi le anak solih solihah dunia akhirat saged dinikmati, kapanpun dimanapun saged dinikmati. Contoh gampang-gampangan, omah api niku nikmat dunia. Omah api saged dinikmati lek jenengan ten omah, jenengan medal ora iso ngrasakno nikmate omah api. Leres? Mobil mewah iku nikmat dunia, saged dinikmati lek jenengan tumpaki. Dadi tumpaki ora iso dinikmati. Panganan enak lezat nikmat donya saged dinikmati lek jenengan sehat. Ana panganan lezat ilatmu melentung sak semangka nganggur. Bojo ayu Pak iso dinikmati lek sampean waras. Sampean anyang-anyangen yo nganggur kok. Duwe akeh iso dinikmati selagine sampean nang donya. Sama no alam kubur ra iso nikmati duit kecuali sing sampean cemplungno kardus mau piro. Astaghfirullahalazim. Sembuh. Halo. Sampean sehat anak soleh iso dinikmati, sampean sakit anak soleh iso dinikmati, sampean no alam barzah anak soleh iso dinikmati, ngantos benjing ten akhirat anak soleh iso dinikmati. Lah supaya soleh sekolah ne, ngajek ne, pondok ne, ten gene Buyatul Mustarsyidin belajari. Muga-muga maslahah manfaah barokah fid din wa dunya wal akhirah. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah. Bijahin Nabi rahmah wa syafi'il ummah. Ridallah wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa karamati auliya illah wa barakati ulama illah nakhussu khassah lil maslahah wal manfaah wal barakah madrasah diniyah bughiyatul mustarsyidin al fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم ثبت إيماننا ونور قلوبنا وسلمنا في الدين والدنيا والآخرة اللهم اجعل هذه المدرسة دينية بغية المسترشدين معمورة بعبادك الصالحين ومعمورة بعبادك المسلمين ومعمورة بعبادك المؤمنين ومعمورة بعبادك المخلصين ومعمورة بعبادك المتقين
Allahumma la tada alina fi majlisina hadha dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala karban illa nafasta wala aiban illa satarta wala maridan illa syafaita wala jahilan illa alamta wala dhallan illa hadaita wala mu'asiran illa yasarta wala maqsudan illa hasulta wala du'aan illa stajabata wala faqiran illa aghnaita wala daynan illa adaita wala hajatan min hawaijatin wal dunya wal akhirati hiya laqaridan illa qaditaha wa yasartaha yasir umurana ya Allah ya Allah ya Allah واشرح صدورنا واختم بالصالحات أعمالنا اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب عزتي عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.